Sinuwun Punta Dewa Dawa karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Dewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Mengker koko Prabu Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Wikadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapane. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Werkudara Apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong. Nan Padha raharja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabek tinebena iki lho dune Jumawaing Tawang ing ana lan Tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha raharja sapraptamu. Wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arep Panakawan Petruk padha raharja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena iki lho dene Jumawaing Tawang Towang sinuwun. Linepatno ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bagong. Nun Padha raharja sapraptamu. selamat. Edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jeluk. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura, Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong padha raharja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Petruk padha raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya, Petruk. Petruk padha raharja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha raharja sapraptamu. Peng nang kuping. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana. Nun inggih. Bagong padha raharja. Ngenten Ndara Baladewa. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora sastra seru wong kene jak omonge rung budhek kok.
prayogan ngono lho. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Janget ngendikane Pandara Puntadewa Petro. Sowan neng apa? Iku kula mboten iso ngampet sedhie ngati kula. Ayo. Tulake sarungku tak ajar kowe. Ana apa Petro? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-ketip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk dik mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggledak meleh krumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika santri ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mula Ndara kula suwun kanthi sanget Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng salampah kula. Gagas ature Petro. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro-loro. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun?
bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho, mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Perkarane apa iki? Wis ora kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk diasta dening Sri Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa, semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Ndarawati nalika semana paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sri Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sri Prabu Ndarawati menika malih tinggal, merga Sri Ndarawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa. Andhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sri Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nuting ya, men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Ana wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya wis. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara. Ning nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger.
Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo, Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kangen kowe mumet ya. Nek kanane kaya niki sane majeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana musadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong, si aku ndek kata-katai. Oh iya. Nek nganti bapak kula mboten wonten. Nek nganti bapak kula ora ana. Niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho, lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh, ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Heeh, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Terus mbok sing apik cangkeme to. Aku wis gleleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nunduk wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Ngen sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Sil Bathara Kresna. Aneh sampean nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandura ora Baladewa. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo, Gong, iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus. Aja, wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Tandirmane Petruk kowe arep ngopo? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, iki iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho, bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mati mlekae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Seremu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kadempel, rawe lantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa? Awak dhewe. Wah, dalah.
Bagong kowe salake Baladewa pesanan Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Mamane tarik-tarik ayo. Jemetu Jawa. Bola-bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Ya kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake wae. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Lah kaya ngopo, Bagong? Yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Dadi kok kaya konangan iki. Tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana wis taken dawuh. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti neng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang parang yang pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahin pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagana ning Prabu ingkang putra Jangkar Pun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Pakde aku ngaturke bekti kaku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahedan tak tampa. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh. Wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatut ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa.
wonten maridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Antarja wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngersaning wakmu Mandura. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karakadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karakadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Mongko bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujuran usuli. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita ana negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkato karo kaca. Gosek Kang aja mak. Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Barang tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan sik meneng B, babi meneng sik. Wah, caidan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarine pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bola Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndarawati ya Siwa Dwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat. Mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha paripeksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi.
Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala. Anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, Ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek. Nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sdewa iki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piyai sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi, nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh, kudune sampean ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara, ora gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Dimas. Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, Nggih. ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane Lho, Pak Demandro rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? iya, Tili. iya Dimas. Kang Ngontorjo, piye Dimas? Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora ming kosongan. Ora kaya dhek aku loro to Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandro karo Bapak Jodipati Kang. Iya, Di. Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara uyak-uyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-beng keringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Oh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didum le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didum rada ora lara. Nek didum rada ora lara. Kowe iki mbok ora pelit-pelit gong. Engko atukoke, jago ate ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Neng jeneng keramik ki nek dienggo nek duwite lek nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke.
Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit ling ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro, aja mlayu. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak meng ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balek tendangi, Pak. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara. Buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Yai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Ndara Werkudara banter banter nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Ya? Ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wes doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing andro? Ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Bekti kula, Den. ya selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kowe jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, Tru aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Menyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora.
Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Ah ngopo to kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setokong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Sebabe? Lah, Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggutu mbah bapak. Bapak niku lara, Ndawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bakso kula wonten Kang Rama. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Esra. Esra. Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Iya. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Doh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos Gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara Ties. Ana Werkudara Ties. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe rasa kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku,
kowe tak nek kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene, yes ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Nglereng iki aku. Nglereng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih, leng. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa truk. Estu napa? Wela domong iki kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngapa kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nah, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gede, ha? Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Gong. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodipati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono kuwi ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo Bapak. Aja kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan tekake iki kontese. Sak karepmu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak
Nyai Jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, Wah, jangan begitu. Lan begitu. Wah, aja kaya ngono wae. Lah dalah kayo. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Jonangun. Lho edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh karo aku wae. Menungsa tataran kembali marang teman. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol grangsal. Kapamu kawan kowe? soe. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Iki Werkudara bojone Arimbi. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae. Iki kersa iki. Inggih. Iki kersa iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah, Wah. Gong suarane gong. wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah, Koko Prabu ngaturi sareh. sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho, Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Asno kakangku. Buh. Konangan Andre yo sarene mesti ketok. Mani iki sikik men gayang ora. Ora aku sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku ing nderekake wonten wigatine. Yo ngambil pustaka Jamus Mimasa tenggo gati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing Taman Pagebluk. Lah kok Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah, Menang. aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Mangkira piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa. Petruk. Ayo salin. Ngayel, ayo salin.
Ngayal Salim. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutna yo, us. Yo gelutna yo, us. Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku kres. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Limasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Limasada sarta ora nganti rawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi kelawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gudang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambekane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Mung ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, Ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Tandrawati. oh nggih. Iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki. Wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Sawi kula dherekaken. Petra Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Ndara kula Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, Yo Dipol. iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon
luwih prayoga dina samengko. Syukur Kakang Semar. Oh wah, Bapak waras go. Wah, Bapak waras to. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki yo duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang Kayiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kepengin kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem, praja ingkang gemah ripahla jinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ning praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Lima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar.